Puspa mawon santai kali lenggah pinara kalau mungkin ngunjuk har gue kirim lagu dia lelaki aku lelaki ya lah kali butut Samsung ni wah dia dasarnya gih penyanyi lancar menikah bisa nih pun gih pun panen bakon gih kong gih sampun malah keporo bakon gih pun swidak tigo nih gih gih mungkin Mbak Yani mirungkan wedal sowan menika rombongan bapak ibu besan dilipurno mung ya boyo lali teko grobokan iki wis lintas kabupaten lho nek ya kurang luwih 12 jam dugi mriki nggih gending kang ketiga Mbak Yani monggo jinoman derek sinom nyamat derek asmara ndonun derek sinambi angkrantos bapak ibu mengke wonten adicara jejer gambyong binarung wonten sekawan Larasati sekawan Widawati saindhenging Swantara ingkang tiga nembe masuk tol Kali Kangkung mekaten Mbah Brung nggih tasih arah Semarang ngeten nggih piyuh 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 hanula kala ku diajeng imbangan kan tersenat kudi rene rene Diajeng Yani. Halo Mas. Pirsa mboten niki sinom nyamet kelangananipun sinten? Mboten ngertos. Kelangananipun papun denmu Bapak Carik no. Oh nggih. Pak Carik menika nak wonten dalah midhangetke sinom nyamet kula langsung WA Mas Siar bablaske si kucing biasane ngoten kok nggih. Bapak Carik sampun rawuh? Sampun wae kok, Mbah. Lah pinarak pundi? Sik ning sing genah. Kae lho kae. Sing genah ku ora nang nggon jisel ya, Dik. Nengket oh assalamualaikum bapak lho bahasane nggih pinarak wonten ngajeng kok teng pinggir lho biyuh biyuh jane jire-jiran kali Mbah Bro ra ya cocok lanjut lo menik menik Yeah.
olang kaling kudu eling kang peparing Mbak Yani. Injil mesti to Mas. Wayahe makaryo nggih makaryo. Wayahe ngibadah nggih ngibadah. Insyaallah kanca-kanca putu panding rejine akeh ya nok rezekine turah ya sedekah barang. Pak Carik sering ngandika sedekah iki ora kundu bondo donya. Mas. Kue mesem, kue song gawe seneng poro ati ini tamu warawuh menika guyu, kue ya sedekah kono. Alhamdulillah ya Mas. Oh san saya ki mbok kae nggonmu sing siji kuwi mbok sedekah ke. Maksudnya niku ngerti lho Bu. Maksudnya niki kangge enten permen. Oh ngaten. Wonten nyamikan Mbak Yani menika nggih gembolane kathah nggonmu mbok sedekah ke sithik wae. Langsung ya. Lah Mas Haris kersa. Loh ya aku ki piye ya Dik? Lah kersa mboten nggih. Jane ngene Dik. Pripun? Kersa lan orane. Heeh. Wong ya ana ayate ana dalile. Ayate pripun? Artine. Ya ayate piye kok artine? Ayate urung kok artine. Pokoke artine nak menolak rezeki kuwi ya ora entuk. Ayate se artine ki keri. Audzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah. Pokoknya artinya ngono dik. Jadi nolak rezeki ki yo ora ora entuk. Tak kira mau nak wis perkembangan iso ngaji ngono. Lho elek-elek ngene iki aku yo lulusan kono. Lulusan apa Mas Haris? Ngece. MTS nggih. Ayo dik ke Pati yo dik ya. Lah kae lah anu Thomas wis teko galiak-galiak. Nggih. Ora mbok tuntun sik. Mboten, mboten muhrim. Lah gayam. Kapati Amar Hasuti Tahan Halmen Ngolak Nafsu cilik ati. Lah pripun? Mengke masalah pinarak mampir piyayi bentak menika. Pokoke ngamperke Mbak Yani kabeh. Oh, alhamdulillah piantune kadose lomo-lomo ya, Mas. Kepara kala enjing Pak Carik sampun WA kula, Mbak. Pripun WA pripun? Mas Her, mengke Mbak Yani mampir. Lho, sinten kok dawuh, Bapak? Lah. Lah estunipun pripun? Aku manggo esuk nang pasar Jetris. Oh ngaten. Wis teko pitik telu. Ah, lho Pak Carik kok nggih. Panen bako nggih. Mongso kalane engko Mbak Yani mampir arep tak beleh. Wah, matur nuwun Pak Carik. Oke, Cak. Sing dibeleh apane? Ya yo pitik. Oh, pitik. Tak beleh kowe ora yo pi. Oh, hoi. Susu. Mangga, Dik. Pinepsu, Dik. Empuk suara suling kumandang suarane ali ali pripat samulo kan lali lali mongkutuwaro ngono ejo ngene iki lho Pak Carik. Pripun kersa mboten? Mbak Pipi wae. Heeh, monggo. Wis sedekah permen.
kamangka iki nak didelat iya legi. Legi ya. Iki gek permene lho. Urung liyane. Monggo Pak Tarik, mboten ngek kehormatan kula permene Mbak Yani kula aturke jenengan nggih. Mboten, nggih pun. Pak Tarik mun sangu piambak ya. Mboten. Mboten. Monggo Dik. Hamo. Hamo. Panglipur pakromatan kunjuk para rawuh sedhipun. Panglipur pakromatan kunjuk baraya agung kinasih Bapak Ibu pangumbyong pisan. Sinom nyamat alantaran sikuting sampun katuraken mugi bargian siang puniki estu saged paring panglipur sedaya para rawuh. Ingkang panjenengan antu-antu Bapak Ibu sampun jinejeran arawat-arawat ana gondo arum, ana gondo wangi, setunggal kalih tiga sekawan widodari. Monggo kadang panglipur salam pambuka katuraken.